kula. Kakang wis ora kuat. Kakang utange lara. Aja digawe lara. Utange lara, utange lara. Sar, tesar. Iya. Nok dia. Yang punya Rizky Jaya All Shop. Asik. Tapi senok rumah serendah peko lanang arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sira orang ngajak ngawin anak kita. Baturan Arya iku ucape wong tua. Woi Ria tanggung jawab iki. Woi aja dibuka-buka. Wulzer bisa nyebut enakan laran ini ngerti dihina caci mati nanging senyatane senok wong ora duwe najan senok demen rabi tuane beli demen wis anak lembuke duduk kita gendakane turutan wong tua yang pengen bahagia ini ah wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup ning ucapi mertua tapi senok rumah se orang wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup wong hidup-hidup luar biasa sama or balik bisa kumpul toba asik wong hidup-hidup iya dok dia bos Taiwan oh Rizky Jaya All Shop dok dia asik jos toba kerja bareng Ajeng Audio Asma Berdaksa Bala Genjot Ala Laran ini ngerti dihina caci maki nanging senyatane kita wong ora duwe tuane beli demen wis anak-anake duduk kula embu turutan wong tua yen pengen bahagia duduk senok ora ri ucape mertua
tapi senok rumah saya arepi empan tepi sandang